terminal Madiun Ngawi kon kenanganku ora bisa aku ngelaleki biyen aku duwe pacar anake Pak tukiran bakul pecel ana ing pinggir perapatan terminal Madiun Ngawi kon tulangku ora bakal aku ngelaleki biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu itu kuda lumping kuda lumping kuda lumping itu kuda lumping kuda lumping kuda lumping yen aku kangen kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen kangen karo sliramu tak elus-elus nganti tekan turumu apa kowe ra krasa tak sawang saben dina ra bakal ilang fotomu ning HP-ku apa kowe ra krasa tak beten saben dina ra bakal ilang senengmu ning atiku Muda laras albino unggul lason muda laras monodalipun panjenengan Bapak mawon terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku ngelaleki biyen aku duwe pacar anake Pak tukiran bakul pecel ana ing pinggir perapatan terminal Madiun Ngawi gontolanku ora bakal aku ngelaleki biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu itu kuda lumping kuda lumping kuda lumping kesurupan itu kuda lumping kuda lumping kuda lumping loncat loncatan yen aku kangen kangen karo sliramu tak sawang-sawang ilang fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tak sawang saben dina ra bakal ilang fotomu ning HP-ku apa kowe ra krasa tak beten saben dina ra bakal ilang senengmu ning
Sunduk mentuk kang rinengga sak pucuk ing reka selendang kuning kang sumampet ana ing pundhake Nora Allah nanging malah saya angledah Swantenipun Jajan Rini. Halo, halo. Kaya widodari ya Pak Man. ayo nekang mujiwani ayo tenan putri Sukawati gandes luwes atuh sira putri kang utami Rini. Doko sumo sira kang mas pepujen ing ati yen kadang rina wengi aku ora bisa lali Bersama hey. Mudo Laras kadukung Song Sistem Ganteng Marem Unggul Las tamu undangan lumaban video syuting Albino masuk Sunduk mentuk kang rinengga sak pucuk ing reka selendang kuning kang sumampet ana ing pundhake Nora Allah nanging malah saya angledah bebasane lirik sinandra kaya widodari ayo nekang mujiwani ayo tenan putri Sukawati gandes luwes atuh sira putri kang utami yo karek saiki dilekke Doko sumo sira kang mas Buka siji. ning ati yen kadang rina wengi aku Dereng paripurna. bisa lali Monggo Widya Beksa beksan ingkang angka sepindah kapurwakan ingkang mengku gati kasaran panjenenganipun kadangipun sepuh ingkang sampun kasanggit sang cundhaken lampah ingkang mengku gati lumantar panjenenganipun Bobo Sastroyo sinebat Pramuladi ingkang pantes nderekaken beksanipun ingkang mengku gati
Monggo. Beksanipun lumampah wonten gangsal napa 6? Oh nggih, lumampah wonten 6. Mangke ngaten murih cetanipun mangke kalaju metokipun podang kuning. Awit tamunipun Mas Maradi menika janra umum supados mangke para tamu samodanipun remen sedaya ngaten. Dadi ora kesuwen. Mulat sampun jangkep kadang. Ingkang kepareng ridho asta mugi mangke saged midhangetaken ater-ater saking Kendhang. Mugi tansah jembuh inggih ginayu. Sembada kang dipun sejo anggena ridho asta. Sinambi lumampah lolonan saya sesek irama gongso mundha laras kadukung sound system unggulas ya rata
Kalaju podang kuning. Ajan terlibat pasange grahita. Esuk awan neng omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang miter anggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Suwun ra kena ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon manis bunga yen klakon dadi hati kepranan ora mendek hatiku sansaya datra tak seranane sana pikat puluting bendang. Beksan lumampah wonten enem. Nggih. Molat sampun jangkep kadang. Daya-daya kakibaraken saking Kendang. Wilujeng dalu temuginipun Pak Deku Petruk nggih. Saking Karang Cemeng Sambung Matan nggih.
Galu, galu. Enak tenang. Saya sesek irama gongso muda laras kelinci ujul Ugi para kadang sutresna ingkang midhangetaken wonten ing dalem utawi wonten perantauan menika ugi wonten nggih kadang kinasih Pak Surono wonten ing Jakarta Punya juragan bakso wonten ing Candin Polokarto ugi datan kantun Mas Riwidodo Bunda Giartun Hongkong Mania ugi datan kantun Pak DKO
sugeng midhangetaken. Wonten Mas Tunggeng, Nggih. Mas Anasugi, Nggih. Nggih. Mbak Esti, Monggo. Mas Beni, Mbak Mei wonten ing Malaysia, Pak Kiran Pengkok Mania, Monggo Widya Beksa. Paling pidungkas ndang selingang rak Mas ngene Anas, wis. Monggo ingkang sampun kasanggit panjenenganipun Bapak Sastraya. Sinarangan di dalem pangrawit Muda Laras ingkang dipun kersakaken Pertiwi mangke kalaju tresna sesedeman. Gumolong nyawiji larasipun mlempak wonten ing Salendra. Mas Tarno Tania Cetane iki ya Mas ngono kuwi. Paiman Jayapura, Lumadining bisa lumampah wonten enem. Siang latri pidhanipun mawardi garis miring blodor jumbuh inggih kinayu semboten kang dipun seja albino syutingipun unggulas sang sisteme gandem marem syuting gambare bening regane ya rada miring nek ning nggon aku cukup 2.500 mbone ning kene aku gak ngerti. Pak Komisar Keboyo, Pak Bayu, Mas Wibisono, Keparengan semoga ngambil atur malih. Lumadini biksa lumampah nenem. Ingkang pinanggenah nampi pakrumatan lampahing beksan panjenenganipun Bapak Loso mijil saking bayaran ngepringan dan Sragen termasuk panjenenganipun Bapak Loso menika jurakane mebel disponsorke sisan so nek tuku rak murah. Monggo setunggal malih. Monggo setunggal malih. Jangkep kadang. Nah, Mas Elang, Mas Jus Kali Jambe, Mas Tripede, Mas Agus, Ibu Pertiwi paring boko lan Kalir penak tenan.
Galuh. Asik tenan. Rata. Kalaju tresno sesedeman irama kecul gaya srengin monggo katur Pak Giyanto. Lowe becik patenono timbang perpisahan kenya kang sulistya tak rewangi samudana marang kulawarga garwa lan peputra ayo diajeng liwat kincanging alis kemasang gelandang rasaning atiku senadyan musling serius aku isih mampu nglateni solamu mangka kowe bocah gunung najan bocah gunung anduka anjripun jiwa raga kurung kehormatan mamprung rubuh ngarep jung urip ana kota gedhe kawe tak tukake masa isine kawe apa wae nadyan sesideman mesti tak wujudke nah iya so kepenaan jaluk rong pupuh walalah ae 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 La le la yo jari balondoning kalapa lurik-lurik ulane sapa sing beksa apik nggih Pak Gino. jos tenan Ya Pak. elok ta ya. Lo Kunes kunas
ngeri tinggo sulingan tak cegat mburi iso metu ngiringan Apa kuwi? pikir dhewe ta ya Wong manis kunas gadis ones-nenes wicarane Indra Prajane Seribu Mantara Tarik kawung semampir pundak aku yen wurung ora bakal ngajak ketoke ya ngono kok lo apa ya lah ya masku dhewe gongono tak kempulane piye Pakde jagong ana nek gelem tak gawane ketoke ngono kuwi yae lho kuwi ora to lala lala tungkap kalajengaken sarung jagung asik asik Jano munggah gunung Yayi senadyan munggah gunung modon jurang jurang tanah petong mong nyatane ngono rasa jroning ati muda laras pakrumatan Bapak Dewan Son Sitem Unggulas wayah wengi udan krimis ra suwe albino banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis muda laras sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutup kabut
Pramadya saking Geneng Japonyar konjeripun mangke mawon Mbah. Monggo Pak Heru. lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresno kumring sliramu ora bisa Asik. ilang. Kali apa pancen wis ra ngerti satenane aku Asale. Purna Bedhing Dewan mangke Bedhing Pak Bayan Segiyanto Purna Bedhing Bayan Segiyanto mangke dirane camat saka Ngonderan. Nek Pak Bayan ngepringan tetep tenang, keri-keri gak apa-apa. Halo, halo. Mas Tonggeng, ya, Mas. Wayah wengi hutan krimis ra wis banyu kang tumetes dadi saksi konku nangis Mas Dandil nggih sekecak nanggal belegan. Mangke tetep nampi pakrumatan. lagi aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu Sumilire angin tansah tutekaku rasa kang tak apa akawi ora dadaku liwat tambang kangen muga bisa dadi tombok kangen iki nandang uyung rino Asik. lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresno kumring sliramu ora bisa ilang. Awas. Ngenteni baline kita manis sesepuh lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Panjenenganipun Bapak Dewan Bapak Tono mugia sembodhe kang dipun sejo. Jumbuh ing Ginayu wabil khusus sekecamatan Ngerampal Sregit. Kurang opo aku iki dadi wong priya. Kurang apa Kurang opo aku iki nggonku tresno. ning nyatane Ning nyatane Pak Bayan Suratno mangke ketur-ketur ra apa-apa. Larani ati tatu wis ra bisa ditambani. mripat iki
ora bisa tak kedeke yen to weruh sliramu jejer dheweke andem tresno ngomber nafsune asmara lali aku ya nyanding wanita liya Wis milio tresno aku apa dheweke Wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe kelandeng rasa rasa tresno sliramu rabi sonjogo wis milio sayang aku apa dheweke wis milio apa bojone bola bali agawe kelandeng rasa rasa tresno sliramu rabi sonjogo sing tak suwun mugi paringana eling eling marang keluarga tansah sumanteng ayem tentrem pangajap kurina wengi bola bali jok gawe larane ngati Katur kadang kinasih kula wonten ing Taraman. Kadang kinasih kula wonten Taraman Pak Esari. Sugeng midhangetaken ugi Pak Haji Yadi. Sugeng midhangetaken. Masuk Pak Bayang. kurang apa aku iki dadi wong priya Kurang apa apa aku iki ngene tresno ning nyatane sliramu nglarani ati ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke andem tresno ngomber nafsune asmara lali aku ya nyanding wanita liya wis milio tresno aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe kelandeng rasa rasa tresno sliramu rabi sonjogo wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe kelandeng rasa rasa tresno sliramu rabi sonjogo sing tak suwun mugi paringana eling eling marang keluarga tansah sumanding ayem tentrem pangajap kurina wengi bola bali jok gawe larane ngati
kagem Pak Dewan loro-lorone pergi kok Gusti Camate ngonderan Mas Petruk. Oh. Jogete aja susuan. Sing rokok digecek rokoke. Halo. Mundo laras. Omong semene pungkasane tali katresnanmu Tali katresnanku wis betane yen aku tinggal peputanku eling ana ya. Janji satya Tumplak kedul kok ngimplak midal-midul. ning nyatane saiki sagawe gelong masuk Mien mulane aku ora wis kondo aku nesta lan ora bondo donya yo janjine mung kepranan lawan kang durung nyatan hae koyo ngene asik saya suwe saya munda yoswa Ojo citro wong citro bakal nemai dosa Silakan di dalam mangrawit muda laras kadukung sang sitem gantem marem unggul las video syuting albino asoy oh halo Mas Petruk sip masuk mung semene asik pungkasane tali katresnanmu tali katresnanku wis bedane yen aku tinggal peputanku para Mas Petruk mangke taman saking ngonderan Cikibir oh Wilujeng dalu Mas Parjo sekitar ambu lenggahan biyen mulane aku ora wis kondo aku nesta lan ora kondo donya iyo janjine mung kepranan lawan kadurung koyo ngene saya suwe saya munda yoswa ojo citro wong citro bakal nemai dosa matur nuwun
Tresno juraganipun Kombi. Yo. Bakule Pari. Mas Dewa juragan takun iki. Sepurane Pak Sula Salin. Yo dulurku kon dalungan. Baksa yo. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Dowong manit pepudetku ati susah mung kangen lirah Asik. ya Mas Dewa Rino wengi tanti ati aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bakal nambani Lek ya tanggulangin arek sasi suro gak metu nanti cae. Ya Allah, hake kok angele. Ya. Yo miring yo. Katur keluarga besar wonten ing Mojodoyong datan kantun Pak Lurah Madi sugeng midhangetaken oke datan kantun Pak KO Mas Roni au look Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Dowong manit pepudetku ati susah mung kangen lirah Rino wengi tanti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mati amung tira kang bakal nambani hae Loh, bareng camate nyanyi sing nonton ning streaming iki tambah 600.000. kandhane tambah sapupuh kae. Rasa tresno. Rasa tresno.
sak pupuh. Katur kadang-kadang kinasih wonten ing Karo Sukamarta Jepang. karo genti sing kuning. Nek Mbak Titi tau nanggon aku tak tangkap. Mas Albino Udara menemani anggenipun lelean ngrencangi monggo. Muda laras Bungkelas Albino. Sapa kae brek ngembang bako jajawe awe iran manis lamun mesem atiku kekencem jedel Mas Tomo. Ya. Katur Pak Surono wonten ing Canden Mas Paiman Jayapura. Atau sebaruan party sampun dipun tenggani. Aneh senyum dong. Iya garwane wong liya. GWL Mania masuk. Wong ayu sing Ya Pak Salim. Rino wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujan ning ati Nadyan suwe ra ketemu nanging gedene rasa tresnaku rena wangi tansah nunggu ngarep-ngarep so kapan balimu masuk siramu sing tak tresno garwane wong liya aku ora bisa lali nanging ati kumbak gawe lara semoga Mbak Rini aduh Neng. ayo neng opo sliramu tega ninggal aku panyatan putusan
garwane wong liya katur nggih. Dumateng sedaya para tamu. Sugeng midhangetaken. Aduh, aduh, aduh. Asik. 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 Aneh. Goyang dong. Iya, iya, iya. Muncul laras lagi. Masuk. Wong ayu sing tak tresnani. Rina Rina wengi. wengi. Mong tak impi-impi. Aku ora bisa lali. Mong sliramu pepujan ning ati. Sugeng dalu Mas Surki. Pisan Surki Kepung, ya. ketemu nanging gede merasa tresnaku rina wengi tanah sanenggeng ngarep-arep sekapan telimu monggo Mas. Ramu garwane wong liya. Sakit. Aku wis kebacut tresno. Terus piye Mas? Nanging ati kumbuh gawe lara. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku keronta-ronta Gusti kula nyuwun ngapura. Yo sewu Mas, nggih, lapas sisi. Yo sewu Mas Tomo nggih. Tambah sisi Mas Tomo. Purno Mas Bambang mangke griyane Pak Bayan. Purno Pak Bambang mangke griyane Pak Bayan. Terminal Madiun Ngawi gentulanku ora bakalan aku ngelalekke biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngkari janjimu. Yo Minal Madiun Ngawi gendolaneku ora bakalan aku ngelalekke biyen aku duwe pacar anake Pak Dikiman bakal pacar ono ning kulon prapatan. Terminal Madiun Ngawi gentolanku ora bakalan aku ngelalekke biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Oh Kuda lumping, kuda lumping. Kuda lumping, kuda lumping. yen
kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu neng dompetku yo. Atau subhanallah Mas Sur. Manis lumantar swantenipun panjenenganipun Pak Bayan ing dalu niki wonten dalem pahargyan dalemipun Mas Mawardi garis miring blodor katenggalan para dewan-dewan. Manis dek kowe pancen manis Mangke MC ke profesional Mas Sunar kudu derek mangai bagio ora lamis yen mese saking gabus kulon nggih mangke kersa kalagon kangen ati madu mangke wonten master digembuk kaya bisa ngrontoke jantungku apa lagi roh to kowe mangke kinematen saking Mbak Kram Mas Boyong nggih sak keluarga Albino unggulas sensiteme modal laras krawitane Rini CS Suarawatini yo awas ya silakan di dalam pangrawit modal laras kadukung sonsitep ganteng marem unggulas tamu undangan sekabupaten Sragen lumabat wonten video syuting layar lebar Albino kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis Purna Pak Bayan mangke kinumatan saking Mbak Keramat Mas Boyong monggo nggih madu kaya bisa ngrontoke jantungku
ngamati aku Sasa, sasa. Sasa, sasa. Diiris-iris aduh dek bulane Jawa Jumiatun. Kowe Lho, kancamu kok ngisi turu ning kamane pira mbok gugat? Dasare prasaja Albino syutinge gambare bening regane rada miring operatore sip kabeh sound system unggul las bersama paguyuban Muda Laras. Sawatara rasaku wis kangen seliramu rina katoning netra lamun latri tansah gubernati ewa seliramu kok durung kelemploko tansah tak tunggu anggonmu prasetya karo aku reroncene sekar mlathi iki lambang katresnan sejati senajan kaya apa muga rene paringi panjang yuswa yen pinuju aku ketemu karo seliramu tak rewangi nelongso ning pakde besar sing ora rumangsa seneng ati ngalamun oh dinda ceritaku yo ingat beta riwayat yang dulu waktu beta bertemu hati rindu berduri sayang tidak tersampai retak patah jiwa tak bernyali ingat Dinda Bestari ya Pak De besar maafkan Dinda aku pita lama tak tersuah Mas Alip kacamata sudah medangan karena sedang membela ya ini ratu Mas Alip negara yang terserang berbahaya doa pujinya doa puji juwita